kawibawan marang jeneng kita. Wiwit dina iki jeneng kita urun papanake ana ing kayangan Nusa Kambana kuwi dadi prajamu. Lan kowe tak wenake nguasani jagat kaemengan. Kuasani jagat kalungsen. Wong sing wis bakal tumekaning pati kuwi kalebu jagatmu Bathara Kala. Inggih. Lajeng menapa ingkang dados tandha yektinipun Bukula? Kinarya tandha yekti Mara Gage mapano. Ulun bakal paringi rajah kang dumunung ana ing sariramu kulup. Sendika ngestu agen dawuh. Angnustis rinajah gigiring Bathara Kala bathuk ing Bathara Kala ingkang pamungkas jajaning Bathara Kala sinebut Raja Kala Cakra. Kula timbalan ingkang adau. Sumurupa, kula wis paling raja ana ing saranduning badanmu. Ki minangka kasektenmu anggonmu urip ing jagat padhang. Nggih. Sapa wae ora bangkit bisa maca raja hukum ana ingkang mapan. Ana ing gigirmu, ing telakmu, bathukmu apa dening jajamu kajaba amung ulun pribadi. Hanangi parandini saupomo ono titah ingkang kinyak kinaca ing dewa bisa maca kowe kudu trimo ateges kowe wis dadi pengapesanmu Bathara Kala. Nggih. Kula mangertosi menapa ingkang dados pengendika paduka. Lajeng jejiban menapa ingkang paduka sampiraken kumateng Bathara Kala ing samangke. Kaya standar king arep kowe dadi panguasaning jempri prayangan. Dadi panguasaning jagat kalungsen utawa wong kang wis tuwa. Sing bakal tumekaning pati. Kajaba saka kuwi kala uripmu bakal tak paringi cadhong sing jenenge Jalma Sukerta. Sopo sing kalebu marang Jalma Sukerta ing kono bisa dadi panganmu. Pondene Jalma Sukerta kuwi antarane siji bocah ingkang amung tunggal tegese untang anting. Mbuh kuwi priya, mbuh kuwi wanita. Yen anak mung siji kuwi kalebu panganmu jeneng untang anting. Anak loro lanang kabeh kuwi uga dadi mangsamu. Anak telu sing diarani Sendang Kapit Pancuran, Sendang Putri Mapan ana tengah, Pancuran Kapit Sendang. Anak telu sing tengah priya kuwi uga dadi mangsamu Bathara Kala. Banjur anak papat lanang kabeh diarani Sarombo kuwi mangsamu. Anak papat wadon kabeh Sarimpi kuwi anakmu. Anak limo putri panmu. Anak limo lanang kabeh kuwi Pandhawa kuwi pakanmu. Lan sak pepadane kula sampun terang terwaca ingkang dados pengendika paduka Rama Pukulun kalinanono geng putra ngayahi jejiban menika. Sing ati-ati pangestuku banyu mili marang kowe kula Bathara Kala anakku bocah bagus. Kebareng nyuwun pamit.
Wado. Aku wonten jawab pengendika adik guru. Sanek seni ulun suko tedon tedan kelawan anak ulun Bathara Kala. Dasar anak sekti mondro guno. Kawningono. Siung pengapitipun Bathara Kala ingkang kula pagas menika dados pusaka cacah kalih. Menika kula paringi asma Kiai Kolonadah. Kolonadah. Kiai Pulanggeni. Pulanggeni. Semoga kula aturi nyimpen wonten ing gedhong pusaka. Angestaken dawuh Adi Guru. Wah. Siyonge dadi pusaka sekti, wah. Cuh, Adi Guru badhe nelasaken titah mangke. Kakang Bathara Ismaya. Estunipun kula menika remen paduka tedhak wonten ing Jonggiri Kelasa ning emanipun paduka menika mbeta sirikan kula paman kakang. Yai Manikmaya. Wonten dawuh. Aja gegeki watak merung kepaung satemah masgul wurung gonmu dawuh kelawan Dewi Sri Jiwati. Ngerti yo ya, Nger? Wis lumrah darmane wong tuwa. Darmane sepuh wong tuwa kuwi kudu eling anak kula bapa kepradyah. Atimu ang gegel punggel satemah masgul wurung dawuh kelawan Dewi Sri Juwati. Mestine bisa kasilan tertaning aksomo marang putramu Bathara Suman kang wis ndodo marang sakabeng kalukutane. Kajaba saka pinggir Yai. Yai Manikmaya. Apa kowe ora mesake marang putramu Bathara Wisnu kang saiki trima urip ing sukuning Gunung Candrageni kanthi nalangsa ya. Dipun wantun-wantunaken Sang Hyang Wisnu lan Bathari Sri Yuwati sumungkem pepadhaning rama. Kanjeng Rama. Pinten-pinten kalepatan putra paduka ingkang sampun kumawani caluntangan nyedra resmi dhateng Yai Sri Juwati. Pareng paduka ngrentahna haksama. Namung lenging manah kula mboten saged gesang menawi tanpa sesandingan kaliyan Yai Sri Juwati Rama. Bathara Wisnu ing tata gelar katone kowe nyembah sesedoan lawan ulun. Kowe nguncupake asta kaya-kaya wong abekti marang ulun. Nanging ulun ngerti apa kang dadi seni-sening atimu. Tetela kowe gumuyu lakak-lakak. Kowe seneng jalaran wis bisa gawe wirangi wong tuwa. Kula kang saka kuwi taunana Windarana. Ulun ra bisa nampa marang pasuwitanmu sanadyan kowe nyembah sedina kaping 17. Tetep ulun ra bisa nampa pasuwitanmu. Kula kang saka kuwi yen ora gelem lunga saka papan iki bakal tak loki sak dosamu. Manikmaya, Manikmaya. Pambekmu kumalungkung.
wiwit bocah nganti tua ora mari-mari. Jeneng kita Siwakaniyaya klawan Bathara Wisnu ing tembe bakal ngunduh piweleh. Kenging menapa mekaten Kakang? Mokal. Mokal siadi yen ora kalingan warsitaning Eyang Pukulan Bathara Wenang. Lamun kinodrat Bathara Wisnu Yonorayana iku dadi dewaning kajayan kang sembodo ngreksa marang kawibawan. Lamun to Suralaya diluruk dening musuh bangsa Asura, sapa kang bakal mbebeteng lan sapa kang bakal ngayomi marang kowe? Waduh Kakang. Kula ingkang lepat Kakang kalado anggen kula duka dhateng putra ulun pun Wisnu Bathara. Kula nyuwun pangaksama Kakang, Kakang Ismaya. Yai Manipun. Angutane arum-arum ngendhan wing awiyat. Oh. Inggih Kakang, Kakang Ismaya. Sampun dados jangkaning kodrat kecoh kuyo kecoh kulo sampun awujud pusaka bunder kados jongko menika badhe kulo paringi jimatasmo sanjata cakra Sudarsana. Iya ngiras pantes kulo badhe titip dateng paduka Kakang Ismaya rehning kulo sampun lenggono ing kalepatan. Pusaka menika mugi kaparingna dhateng putra ulun pun Bathara Wisnu kinarya mbebentengi jagat. Pramila sumangga kaparingna dhateng putra ulun pun Wisnu Kakang. Kakang Ismaya sareng senjata cakra wus ulun pundhut iki dadya sifat kandeling Bathara Wisnu. Nuwun inggih. Babar pisan pun Kakang mundhut pamit tumurun ana ing arcapada ya Yai. Nuwun inggih Kakang ngiras pantes saged to amatesi tedhanipun Bathara Kala ingkang ngombro-mbro ing sampun ulun paringaken dhateng piyambakipun. Iya, ya Yai, wis pun Kakang nyuwun pamit ya Yai. Sumangga miat langening kalanggan aglar pandam. Oh.